Sananira Lira Surya Talira Saka ing Jalanidhi Harsa madangi jagat Tumungo paning sapuca ing ukir Parababang sumerat ing soroting surya mekolan gunung
Ora mengkuton dhisik Patiludra Yaksa. Inggih. Wonten dawuh bapa Wremban? Aja kaget rasane ing atimu. Jeneng Wara tak wija. Inggih. Sembah bekti kula katur bapa Wremban. Ya tak tampa karya bombong ing manahku. Kejaba saka iku Sumrapa Patih. Yaktine aku wis kasembadan jejer lenggah kelawan Simono Prabu Duryudana. Mongko ngenteni wahyaning mangsa kang prayoga kejaba saking ilmu sing bakal tak paringke. Aku uga bakal gawe srana lan cara supaya ora dumadi anane perang Bratayuda. Rembug durung purna praptane nata Ndwarawati pujanggane para Pandhawa. Inggih salajengipun kados pundi bapa Wremban? Dadi seling surup antarane aku lawan Kresna. Kresna tak tantang aku krasa lamun tekane Kresna iki ngartina kinantenan putra-putra Pandhawa. Inggih. Lajeng keparengipun bapa Wremban kados pundi? Wadyabalane Kresna undur namung wae. Wanti-wanti dawuhku lamun sing maju ing pabaratan nata Kresna mengko Kresna tandhing aku. Inggih terang-terwaca dawuh Paduka. Kepareng kula mbedalke wadyabala wekdal punika Aja kaya bocah cilik budal dina iki. nggih ngestaken dawuh.
Jen setan bebayangan Reta Petro kakimpul Jandane rekap simo Para perawan As. Nhục nhà smash enggak toh Sentiaki dinunung unggul gadaniro Prang kontet saliraniro kacondro risang wirang tumandang Sentiaki manduro atmojo Wah, ora sisip saka panduluku iki kaya sencaki. Iya dasar Keparanyata Kartamarma. Wah, ora basa karo Pangeran Pati. Basa kerengan ora basa ya jutusan babu. Ngerti beburonku? Ora ana kidang menjangan liwat ning ngarepanku. Dudu kidang menjangan kang dadi beburonku. Nanging nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Blawaran kang dadi ucapmu. Ngrasani Kanjeng Koko Prabu karepmu kepiye? Rincung sikil tak leboke pakunjaran.
Kasembatan setiamu waton bisa ngalahke Sencaki. Pabuh wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Aku mentas Meguru Anyar. Yen pancen mentas Meguru Anyar matno sastra jendramu wateken jaya kawijayanmu. Tumpang suh nonggonmu matek jaya kawijayan ora bakal tak tinggal loncat. Wah, keparat. Ngemping loro gincah pati serep nyawamu nyidam terbelo. Waton tak kedepke ra ilang. Tebrak diadamu rontok iki kamu iki merganing patimu keparat. Mati aku. Canda. Sabaran tangan sapake Katriku mulung mangrempak Korota kororeka kiri Raranggono gawe gelar Oh Antasena Satama Idyan ora basa ngopo Bare iki gelut ndak tak basa aleman Yo, ayo. Kowe ngerti buronku apa ora? Alah mau wis ditokke kono. Rasa kanggo buron-buron. Intine kowe goleki kadangku ya apa ora? Kadangmu sapa? Ya ana lah pokoke.
Yo ayo gage konon rene kowe lah. Ha kok kowe gampang men. Iki sing nang ngarepmu iki. Antasena sing nang ngarepmu. Gelem ora gelem kowe kudu dadi mungsuhku. Lho. Ha kok malah nantang kowe gleleng kok. Ngopo wedi karo kowe iki? Ntuprok-tuprok kowe kok. Ngembelu sirahmu gleleng pacakmu. Ket biyen. Ket lahir lek ku gleleng iki. Lagi saiki lek mumuni ora minggat saka ngarepku tak tebak dadamu kene marganing patimu. Ya ayo kene panggau tak ayoni. Ayo ngantem meneh. Cek. Sambat. As. Oh. Pejah kula man. Waduh Edian. Ngapa kowe? Ih, kawon. Mungsuhe sapa? Mungsuhe sapa? Setyaki. Wedan ngedap-edap ae. Ampuh temenanan ket biyen nek Setyaki iki ampuh. Sekarang mundur. Nggih. Kula sumanggaken. Pejah kula man. Waduh. Mungsuh sapa? Ih, Antasena. Ndur. Oh, pejah kula man. Mungsuh sapa?
Aduh. Bahaya nih. Karo nendi? Iya, arep rono. Arep nendi meneh. Lah wis ketemu karo aku ayo gelut. Mumpung wis panas lho iki awane iki. Panas lho iki awane. Ora iso gelut. Iki apa to iki? Oh, gelem ra gelem kudu adu arep karo aku kudu gelut karo aku. Jotosan sae-saesane. Mbok sing liyane Gau. Ya, ya Mas ya. Ora. Pokoke gelem ora gelem kudu jotosan. Mahal. Gau, ayo to. Ayo tuh, yuk. Ya. Ora jotosan ning lemu bali rono, lemu mlaku rono karo nyanyi. Nyanyi apa? Ayo nyanyi sak karepmu. Aku ki SD ki ora lulus ora apa lagu-lagu. Ya sak-sakmu. Pokoknya ora gelem nyanyi tak jotosi saka kene. Engko nek tekan kono lemu nyanyi mandeg tak balang aku watu. Aduh. Keras kau. Nyanyi. Balanku. Ya, aku ya kena kono karo Rono ning alon-alon. Nyanyi sing seru. Ya. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Hidupku ning kelabu merahmu dan biru meletus balon hijau dor kurang kencang dor. Hatiku sangat kacau. Asem wong tua yang kedulanan. Balonku tinggal 6. Kau pegang erat-erat. Meletus balon hijau dor. Rupa-rupa warnanya. Sing bener. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dor. Iki nek ora mlayu. Balonku ada 5 rupa-rupa. Depate kulawan rupa-rupa warnanya. Depate hijau kuning kelabu merah muda dan biru. Meletus Depate. Aduh kesalahan aku tadian. Depate, nyari ku atas putih toh. Meletus balon hijau dor. Hatiku Depate. Meletus. Meletus balon hijau dor. Hijau kuning kelabu. Merah muda dan biru. Rupa-rupa warnanya. Meletus balon hijau dor. Iya. Iki nek ora karo alon-alon rono mung kisinan. Ayo alon-alon karo nyanyi bokos sithik-sithik. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau tar. Hatiku sangat kacau. Balonku tinggal 4. Ku pegang erat-erat. Melayu. Wis rapopo ra masalah, penting do isin ngono wis seneng banget aku. Ayo ndi Kurawa, sapa meneh sing arep maju regane atiku.
Oh lah salah. Ya, ayo kamu. Di meneh. Ayo. Ayo. Wah. Kresna sinaying manglung mangrosmining cakar nira kumitiraning asta ngelingana trewe kramanira sekaring bawana langgeng. Ayo Nata Kresna. Saiki mingkari kowe karo aku, kowe mingkari badan sepata Nata Kresna. Karepmu kepiye Begawan Linggarjati? Ing kene aku ora bakal adu atos sing balung uleting kurit. Ing waspadakno. Sik ning ngarepanku iki wujuding cupu. Yen pancen kowe kasembadan mlebu jroning cupu, tak jabel basaku, anggonku bakal ngurungake perang Brontoyuda Jaya Binangun. Wis, ora sah kokean gunem kang tanpa guna, bukaan tutuping cupu Begawan Linggarjati. Kartri gumulung mangrempak ing wadya Magiri. Magiri Ronanggana Ronanggana gawe gelar sira wang-wang. Tandya teka rikala semanten. Begawan Linggarjati mbukak tutuping cupu. Sigranata Ndarawati mlebet jroning cupu. Tanggap ing sasmita Begawan Linggarjati daya-daya nutup cupu. Linambaran mantram sakti dening Begawan Linggarjati.
Satama. Nggih, wonten dawuh paman. Kowe ngerti? Iki cupu isine apa? Mboten menapa menika undian berhadiah. Menapa enten nomere? Ora. Iki cupu isi nata Ndwarawati. Lajeng keparengipun kados pundi paman? Paman Harya Sukudi. Iki mengko tulung guangen ing samudra. Guangen ing segara kono. Diguang sing adoh. Nggih, ngestakaken dawuh iya mangkata dina iki Satama. Nggih, ngestakaken dawuh. Sang saya dalu araras abyor soroting lintang kang kumedhap titik sunya kang madya latri lumrang gandaning puspita
sang Dwijawara mrengengeng ambrengeng ler swaraning madu bronto manungsung sarining kembang bocah bajang Iring angin anamu banyu segara ngene kepodungkol sesisa mangsa Madyalaras linaras gatining kondo kudup kemedhap kadya kedheping netra kenya kang tinari krama ron-ron pandraing siti tidhem permanem pralawing trilaka rumindhahangi lera kinar bawing surya latri dupingan cek tengahing dalu dereng konten sinambeting carita muwileting basa panyandra endah ingkang swasana rikala semanten wonten kayon ngadeg madyaning pakliran meracih nani kalmun ngancik mangsa kesanga ndungkap wancine kang gara-gara Sukramangkara tumpak mendo tete kalau basa mawar cita anggara rekata Buddha Maesara Spati mintuna Eka Dwi Tri Catur Panca Sacapta hasta astana tasa Goro-goro jagating pakliran saekti amung ngurmati mijilira parapat punakawan Klurah Semar Garing Petruk Sumawana Klurah Bagong ingkang sami gegojekan madyaning ora romba alon arire
Mareka den prayitna semuriris kon dadi wayang Petruk kok ora gelem. Ah, ndak. Oke ngomong. Ah iya ora apa-apa. Heeh. Acara apa iki, Le, Gong? Acara ya itu tadi apa jenenge mau ki? Manunggaling Praja Sidakarta kang kaping 77. 77. Ah bener. Heeh. Ayo sak rupa-rupa sak kamat-kamat sungpang libur ya, Gong. Lah iya. Sak rupa-rupa ya karang kahanane kaya ngene. Heeh. Aku karo kowe ming lagi tarap belajar. Heeh, lagi. Aku sing isih sinau banget ki, Pak. Truk, lalu pengantian. Ya ora, pokoke kowe kudu tetep semangat belajar. Ya nggih. Gaweanmu saiki loro, belajar karo prihatin. Ya, heeh. Karo gonta-ganti cewek. Ya. Nek kowe wis ket SMP. Ngawur ora ding guyon. Nulato. Tenanan yo ora apa-apa jane. Ha iya, nulato. Nulat sapa? Nulat aku. Walah iya. Aku ora tau seprono-sprene ora ganti wong wedok. Heeh. Ya ming Mbak Ayumu kae sing tak senengi. Heeh. Aku ki ora tau neko-neko kok, Gong. Ora tau neko-neko. Ora, Elok. Wis ngrumangsane aku karo Gareng wis tuwa. Ha, Toreng? Ah iya, Truk. Heeh. Pokoke Bagong iki kok kudu tetep
semangat belajar iso gawe naskah. Ya. Ngono kuwi. Wis kuliah to kowe, Le? Cah bagus. Wah, sudah. Kuliah iki ya nek iso seminggu mlebu ping pisan ngono. Oh. Wes tak lakoni kaya ngono kuwi. Kuliah sing apik, kuliah sing becik mergo kuliah iki ragate akeh, ragate akeh. Aku kan bayar dhewe karo mbakku. Ha iya kudu belajar mandiri wong saiki kowe iki wis alhamdulillah wis payu, wis laris. Amin. Wis digelemi para masyarakat ngendi wae, leh mayang ya wis tekan ngendi-ngendi. Amin. Disuda le udut ora nglecis terus. Ora kok iki mau tak sumet terus tak cocok. Ngono kuwi kok mengan kok. Ha iya pokoke dijaga kesehatane. Aku iki wis tuwa, aku leh kudut wis tak suda akeh. Wis ora kaya dhisik. Dhisik saben dina 2 bungkus, 3 bungkus. Saiki ming sak bungkus wis tak cecak. Nek kaya ngono kuwi gantine udut ki apa aku ya pengen Ngemut nganu apa? Jenenge anu olahraga. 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 Kaya to. Esuk jalan pagi. Heeh. Ya paling ora setengah jam, sak jam. Heeh. Siang Siang kuwi tidur, bar luhur kae turu, bar luhur turu. Oh sore. Sore kuwi 4:30 kuwi mlaku tekan jam 5. Heeh. Terus bar kuwi Nek terus bengi. bengi EU. Kaya ngono kuwi ajarane karo adine. Cangkeme Pedro. Ya aja digugu. Bengi ke yo pokoke angger bar jam 5 kae terus dikulinake nganu apa nyelonjorke sikil, nyelonjorke sikil. Terus keringet wis ilang kabeh to, Gong. Iya. Terus bar kuwi adus. Terus salat maghrib. Loh. Heeh. Bar salat maghrib terus maem. Maem terus leren selet dolanan HP, terus salat ngisak. Bar kuwi tekan wengi, aja turu. Lah paling apa nek ora turu? Ya sinau. Tak kira kon olahraga. Ora aja iru-iru Petruk. Petruk iki ngandani adine ora dong. Istirahat sing cukup. Pokoke nak turu ki ya kira-kira jam 2. Jam 2:30 ki lagi turu. Ning ya kuwi engko krungu adzan subuh ke tangi, ora ngepluk. Ora ning jane nek olahraga ki ana sing dilarang nek bengi-bengi ki yoan. Apa? Lari pagi. Lari. Saedan. Ya wis ket biyen nek edan kowe kok. Iya. Pokoke kudu semangat. Wah, sabetanmu apik tenan Le, cah bagus. Sabetanmu apik, keprakanmu apik. Kae nek arep sabetan niru Mas Kiswan. Wah, iya aku apa-apa ngeblat kono kok aku apa-apa. 1 Mas Kiswan, 2 Mas Wahyu Prastowo. Kae Mas Wahyu Prastowo kae sabetane apik. Wah, apa menek gelem giring sinden. Wah. Luwes. Luas. Iki kanca-kanca warga laras mongko ya penabuh, ya pinter dalang, ya dalang kabeh. Narep sinau gending kae karo sing demung 2 kae ya. Kae gending. Sing siji aja sing siji. Sing endi sing aja. Sing kacamata. Oh, larang. Aja ditulat. Mergane apa? Kae ora gending. Kae ulate jegadul kae ulate. Kaya gembus ulate pisan. Kae ya guru. Guru SMK diulang ora karo Pak Elingga? Diulang ya. Diulang apa? Diulang nyewek. Aneh-aneh wae. Iki kontrake tekan jam 3:10 menit. Yo perang-perang lagu kayak engko. Apa kuwi? Terus songo menyura. Heeh. Jane kowe mbadarke lakon dhewe iki iso wong kowe iki cah cerdas, kowe iki cah pinter. Ora kudu aku sing mbadarke, ning kowe tetep kowe. Lah aku mbadarke lakone sapa-sapa kena kok. Aja. Lah sing aja aku lho, Ding. Sapa kae? Biasane. Oh, kae yo saiki wajib tok parani. Kae wis madeg dadi dukun, dalang. Iki mau ya aku weruh aku nganggo akeh 2 ngene iki terus marani aku terus bar kuwi ding sing pengasihan ono ra ding tak gawane. Kok kaya ngono kuwi to. Aja oleh. Aja nganti. Ning ambak wong piyayi kaya ngono kae malah ora seneng karo wanita. Oh, heeh apa? Kae tulus. Ora seneng wanita. Ora. Lho kok medeni. Ming seneng karo bojone tok, ora tau. Oh, lah ra ngono tak kira.
Mulane saiki gandeng kae prihatin ya wis payu mayang. Heeh. Payu mayang. Sing dicaki mesti Oriza, ha ta. Oriza kuwi. Neti Sulandari. Prastiwi. Saras, ha ta. Bojone Petro ora tau dicak. Ya karang bojoku ki nganu kok ya sibuk kerep balak kok ya. Ayo terus kae ngapokke wong to kae, Tru. Ha ta. Ha iya. Ning ya ora apa-apa, ha. Andalane Neti Sulandari. Angger Neti Sulandari kon bijik-bijike terus kae guyu laka-laka karo video. Heeh, Mas Kesban Winawaika. Wah, pengendere ampuh ya, Le. Heeh. Jan ora nyangka ora jimpe. Nak Mas Suradi kuwi genderane alus. Heeh. Alus. Piyayene ya meneng. Heeh. Ora tau besengut. Heeh. Iki pengendarmu ora rawuh ning ndi? Waduh lah kurang tahu Mbok menawa lagi ngayahi jejiban liyane. Mbok menawa lagi Nggo panjang umur kaya tok pepundi kae pepundenmu kae wong tuamu. Heeh. Aja lali kowe ya cok dolan ning Mangkusuman, dolan Yekti. Kowe kebangetan dadi putu ra tau dolan dono. Lah nek dolan mung diseneni iki. Kowe iki tak terke kowe muring-muring. Heeh, sapa simak wingi semayang yo gading ora jari saru mboten. Iki mes live streaming terus sesuk ngebel aku. Ngono kuwi to carane ngajari mayang gading ya. Nggih aku. Heeh, manfaatke pesinden. Heeh. Ya aja manfaatke pesindene ben leren sik ade omong-omongan ngene iki. Wes gayung banget omongan ngene tekan 4:30. Ha iya. Mau penabuhe ya wah jenenge kanca-kanca warga laras. Buang-buangku kan tanpa pepindhan Kang Gareng.